siji apa loro bae. Sayangi wis duwe bojo. Nanging aku nduk, aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati yen aku nganti ra klakon melu ayo Mbah didudut neh to Mbah. Iji apa ora? Ya. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo tetep tak rebut. Rasane senajan dilas tak enteni randane. Sayangi wis duwe bojo. Nanging aku dek aku kebacut tresno. Nelongso rasane ngati yen aku nganti ra klakon melu goyang Pak De. Bareng asmara mesti Delta Production. Terima kasih. Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Matur suwun Mbak. Manis rasane senajan dilas tak enteni randane. Sayangi wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati ora bakal dadi duweni. Pripun Mbah? Jam 12 sampun. Nyuwun sewu iku kok ijo ono kesel. Lho iki